sandang pangan gawe awakmu. Tuntutanmu gede ra iso disemayani, garai awakku tambah lemu. Lah mangan terus kok. Jaluk wedan, jaluk kincu lan pager untu. Duit 5 juta mung cukup seminggu. Lah kepriye iki aku ra mergawe, mari kena PHK gede-gede. Pager untu, duit 5 juta mung cukup seminggu. Lah kepriye iki aku ra mergawe, mari kena PHK